Iki mau wis dibenakne yo. Wis bisa. Coba nggak bateraiku. Iki mau kan nggak enak baterai nih. Coba iki nggak bateraiku. Bisa nyala ndak? Cek. Cek so. Bluetooth mode. Tengahnya apa nih? Connected. Apik kuwi durung mesti gede bayarane. Sing kerja klambine rusuh reget ya durung mesti sithik bayarane. Kabeh Jeru le. Tugasmu ngurusi donyamu dhewe. Ora perlu bingung ngurusi donyane wong liya. Paham nggih? Ora. Tetep nglakoni apik, senajan ae dhewe ora tau dianggep apik. Beda kanca, beda cerita. Apik eleke manungsa kuwi tergantung sapa sing cerita. Ajaib lo tangane bosku. Tengoklah. Kuwi lo baterai dicekel. Kuwi dicone kono iso muni. Gak perlu katek listrik lo. Itu lekku. Gitu ya, Dek. Saja,